Jang, piye Jang? Wae dian mah kowe kok iso ngundurke lancur-lancur Pandhawa. Mane rasa nggawa Kurawa ming teng gedabrik. Kongkonan aku matek angin Garuda kabur dhewe-dhewe. Walah apik wae. Kakangmu Mertayudan. Yo. Ayo. Tutute kudu mlebu ana ing wewengkon negara Ngamarta. Wah, Pandhawa kudu dirangket. Yayi Kalantaka. Wah! Wah! Ya Sungara Jagat Manik Raja Dewaku. Bawa Durna. Kula wonten dawuh. Mboten kinten babar pisan. Siswa putra Paduka mriku wujuding dupriksa. Nggih, nggih, menika ingkang kula aturaken menika kala wau. Rumiyin ingkang nggadahi sejarah damel cariyos lan lelampahan. Piyambakipun menika saged mbrasta mbante tiyang sak negara namung ijen menika ingkang ngajeng menika ingkang ngarep ingkang namipun Kalanjaya. Piyambakipun menika kagungan pusaka ingkang winastan Gagak Kresna. Gagak Kresna. Gagak Ireng menika lho. Dados piyambakipun anggenipun mateni tiyang sak negara menika ngginakaken pusakanipun ingkang winastan pun Gagak Kresna inggih Gagak Ireng menika kala wau. Jagat Pangestu Ngoro. Namung ijen. Nggih, tanpa kantha, tanpa kanthi. Katimbalana nggih. Ora mangke dhisik Kalanjaya. Lan sira Kalantaka. Padha kanthi prayoga sapratanira sakloron ana ing praja negara Ngastina. Latala. Bojleng-bojlenge plelasnan padha jek-jekan. Parang Paduka miji dhateng pisanipun ngabdipun Kalanjaya sinuwun. Sowan kula wonten para jenegari Ngastina tebih saking Rubeda caken maring kanjemanan kepareng kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjara. Yo. Kalanjaya tak tampa pangestu kuwe Tampanana. Sampun sanget kula pundi. Sinuwun kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjara sinuwun. Yo Kalantaka tak tampa pangestu ingsun kuwe Tampanana. Sampun sanget kula pundi. Bapa Durna kula ngaturaken sembah. Ya nggih anakku mutan. Pangestune bapakmu wae Tampanana ya nggih Kalantaka. Sampun kula pundi. Nyadong dawuh timbalanipun Paduka dalem sinuwun Prabu Jaka Pitana. Wonten paring damel menapa sinuwun? Kalanjaya kula wonten timbalan. Sayekti mung nuruti apa kang dadi pangandikane Bapa Bandurna. Lamun sira sakloron saguh brasta sarta saguh mateni marang para Pandhawa. Pancen menika ingkang kula ajab rinten pantaraning dalu. Namung kula menika bingung. Bingung sababe apa? Bingung awit mboten pikantuk margi wonten pundi dunungipun para Pandhawa. Lan kula kedangginaken pawadan menapa? Awit kula menika kalempun para Pandhawa ngikit-ikit raos sengit salebeting manah kula sinuwun. Pramila gandeng samanggih kula gandeng sampun nampi dawuh pandika Paduka sinuwun Prabu Jaka Pitana. Benjang menapa paringa dawuh tartentu kula kan kadang kula pun Yayi Kalantaka badhe bidhal mejahi dhateng pun para Pandhawa. Menawi Paduka dawuh ingkang abdipun Kalanjaya lan Kalantaka bidhal dinten sapunika. Kula aturi mas paosaken lan kula aturi nyekseni. Menawi kula ngantos lincat janji kula ingkang dados liru jangganipun ingkang abdipun Kalanjaya lan Kalantaka sinuwun. Kula menawi bidhal sapunika dereng ngantos surup surya kula sampun saged ngasta duwen ngaturaken
misungsungaken mestakanipun para Pandhawa kunjuk dhateng Gusti kula ing asna Sinuwun Prabu Jaka Pitana sinuwun. Jeneng ingsun bisa ngrasake prasetyanira Kala Jaya lan Kala Ndaka sakarone. Gandeng Wustiti Wangsa Kala wis nekani. Jeneng ingsun wis madhep lan mantep. Percaya kalamunta sira sakloron bisa nyrenake kelanpun para Pandhawa. Mula tak pasrahi tandang gawe budala dina iki. Wah, palila dalem mula nyuwun pamit. Ati-ati aja kaya bocah cilik tabalah muja puji sakti. Kala Jaya lan Kala Ndaka. Kapangkarana mawingis-wingis katon lir landheping Trisula. Netra Markata lir kabaranang. Oh, Kakang Adipati Karna majeng wonten paring dawuh menapa? Nyuwun mapunten. Paripaksa kula majeng anggen kula sowan najan tanpa palilah dalem paduka Yayi Prabu Jaka Pitana. Nyuwun mapunten. Menapa paduka menika kesupen dhateng derajat pangkat kalengganipun ingkang raka ngawangga wonten negari Ngastina menika kula kapatah dados menapa? Paduka menika senopati ning negari Ngastina. Lah, menawi sampun pirsa lan pitados bilih ingkang raka ngawangga menika senopati ning Ngastina. Lah kok paduka mboten masrahaken kalenggan senopati dhateng ngersanipun ingkang raka ing ngawangga? Nyuwun mapunten, kula kok rumangsa ora dikanggokke. Kula kok rumangsa bilih lenggah kula wonten negari Ngastina, jare kula dadi senopati kok ora didhawuhi mateni Pandhawa. Ah, mboten wonten ginanipun, kepareng kula kondur wonten ing negari ngawangga kemawon ya. Bapa Durna, kula wonten timbalan. Kados pundi menika? Kamangka sampun cemeplong rasing manahipun Kang Putra Jaka Pitana bilih sesuwa paduka pun Kala Jaya lan Kala Ndaka sagah mejahi dhateng pun para Pandhawa. Nanging gelaning manah kula Kakang Adipati Karna ing penganggah kula suwuni sepatus sabiyantu ngrumaja ngilekasipun Kala Jaya lan Kala Ndaka. Lah kok teka malah kundur rumaos mboten pun anggep palengganipun wonten negari Ngastina. Ah, lole. Panjenenganipun Angger Adipati Karna menika teges taksih nggadahi wewatekan lare. Liripun kados pundi? Najan to ora didhawuhi iki gandeng panjenengane menika sampun nyandang gelar tuwin pangkat kasenopaten. Mbok ora didhawuhi iki lha mbok ya enggal cawe-cawe klungsu-klungsu melu udu ra ngaten. Nanging kok malah nglencati dhateng menapa ingkang dados tanggal jawab tuwin kewajibanipun Angger Adipati Karna. Lole kula ugi ngeman dhateng lekasipun anak Prabu Karna. Kakang Durna, pripun Dek Juni? Nek sampean ngeman kula kok mboten. Lho sebabe Kakang Adipati Karna menika rak peranganipun para Pandhawa. Tata batin piyambakipun menika rak mbarepe Pandhawa. Nggih, menika rak ugi atmajanipun Dewi Kundi. Laras. Lah pramila nggih memper kemawon. Menawi nesu janjane nika niku wau le nesu niku ora merga le ora didhawuhi. Ning le nesu niku merga ngerti nek kadang-kadange adi-adine arep dipateni karo sing jenenge Kalanjaya lan Kalantaka menika kala wau lho Kakang. Nggih nek nganti Kalanjaya lan Kalantaka dereng nganti tekan negara Ngamarta urung kasempatan mateni Pandhawa. Monggo Angger Adipati Karna pun mapan teng mrika ngandhake perkara sing saknyatane ning diimbu-imbuhi bebasan dandang kandhake kuntul-kuntul kandhake dandang. Pandhawa iso gebrongot merga sak omongane Adipati Karna. Ah mereka ora malah cilaka tumrap kula apa. Depate, pripun? Sampeyan ki pikirane kok negatif. Pun tapi tatus mawon kelawan lekasipun murid kula Kalanjaya lan Kalantaka. Mengke menawi begitu Kalanjaya lan Kalantaka menika sampun pinanggih kaliyan pun para Pandhawa digigit siung pengapit Pandhawa menika saged mati.
ngaten. Nggih. Nek pun ngaturaken kuwandane Pandhawa teng negara Ngastina, wih keren ngaten. Niku prayogi pancen menika ingkang dipun angkat dening kula sak kadang para Satakura utamanipun anak Prabu Jakawitana. Bawadurna. Wonten dawuh. Sampun ngantos ajri kanggelan para Satakura ketapno. Ngrumaja ngilekasipun Kalanjaya lan Kalantaka. Ngestaken dawuh garwa ingkang penang ngetapaken para Satakura iki namung patihe, patih sing momong Kurawa saben dinane. Kula menika rak gurune Paman sing pundi? kula wonten dawuh. Kula kinten boten sadadak kula ngambali atur kula malih. Inggih ngestaken dawuh. Minjang napa anggen kula bidal. Boten ketang sambung obor colok lintang nulya bidal sapunika Paman. Inggih ngestaken dawuh. Kepareng nyun pamit madal wasilan palilah dalem paduka njeng sinuwun. Ngatos-atos sampun kados lare alit. Kartomarmo wonten dawuh sinuwun. Buparno kang padha sepo ing senedya kundur kedaton. Nun wisaken dawuh pareng nyun pamit madal wasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Kartomarmo kaya wis ora ana dawuh maneh. Nun mangke to Kakang Mas. Kakang Mas Antareja. Yayi Gatotkaca kepiye? Apa dene sira Dimas Antasena? Piye Kang? Kae mau dampyak-dampyak lakune Kurawa kae piye Kang? Dimas Antasena. Piye Kang? Kakang Mas Antareja. Piye Yayi Gatotkaca? Kula kelawan panjenengan menika kewajibanipun tansah ngreksa lan jagi dhateng katentremaning Praja Negari Indraprastha. Banjur keparenge Yayi Gatotkaca kepiye? Terus karepmu piye Kang? Mesti wae Kurawa tekan kene mung arep gawe kisruh. Aku Kakang Mas Antareja lan sira Dimas Antasena inggih kudu nambak rengganing praja. Ya, wajan aku wis getem-getem roh Kurawa. Ya nek ngono ayo kapan dipesthekke iki dina Kurawa diunturke Kang. Ayo tak kandhi Dimas. Monggo Kakang Mas. Ayo Yayi Gatotkaca. Ngaglangger gancang. Kaya ndo mentang kaya gendhewa. Ora pangring Antareja ingkang nyegat kelan lakuling Marasata Kurawa. Ora pangling iki Siwa Kartomarma. Aku sapal lagak-laganing Marasata Kurawa. Mula aja kaget yen to aku tanpa basa tanpa subasita marang sirawa. Wah, Idian. Wis sapal kowe karo tandang gawene Marasata Kurawa pendak-pendak tekan negara Ngamarta arep gawe kisruh. Yo, pancen tak jangi jembat. Blaka Suta blakotang terus terang pradaku ning Praja Negara Ngamarta nderekke kelawan putra siswane Paman Durna. Kengaran Dedyakala Jaya lan Kalantaka. Niwata kawaca melu ora? Niwata kawaca iku buta sing mripate pece sisih. Wah, aja blawanan ucapmu. Ayo Di. Pepundhenmu Pandhawa kon tekan kene. Kon nungkul bakal tak arangket tak bondo tak nek grincong sikilak leboke pakunjaran negara Ngastina. Merga ora pantes Pandhawa yen to isih urip mapan ning Madyapada, ora jenjem. Rasa pangrasane Koko Prabu Jakawitana nggone madheg nalindra ning negara Ngastina. Ora tak takut. Dosa lupute Prapundhen Pandhawa ki apa lah kok dadi Kurawa ngluputke kaya mangkono. Wah, lah dudu perkaramu merga kowe ming bayi wingi sore. Ora nggo siki. Yo, tak ajangi jembar. Aku ki putra Pandhawa. Yen kowe arep gawe kisruh tekan negara Ngamarta, ora usah dadak kowe ketemu karo Pandhawa. Ora usah goleki kowe karo Pandhawa. Merga durung karwane kowe bisa menang mungsuh anake Pandhawa ya aku Antareja. Wah, la Idian babuk, babar wowo. Ora jiwa begalan Brahmanapati kantaran bau cekel sabuk milang tatu giasik kecoting pati. Dapurmu apa aku sing tekaning pati? Mara maju kowe ora minggat kelakon tak kebiri. Wah, la Idian lo jual kowe beli kuandha masret tekan Papua Ambul tibamu marat.
Biar kowe. Wih. Rapopo parah. Ah. Wih. Ah. Wih. Awas kowe. Sadrak oh. Selamat. Duh. Madengklang kaya gareng. Ah. Mati yo. Ayo alah. Aduh. Mati. Oh, Wih ngopo? Ah. Aduh. Hui, ha. Sira kowe. Awas. Oi. Lek kuda, wah parat. Lek kuda apa lek njong kowe? Antasena iki, heeh. Anak-anak Pandhawa kok ngobrak-abrik barisan Kurawa. Ngobrak-abrik ya, men. Salah sapa tekan negara Ngamarta arep Kisruh, ha? Salah sapa dadak goleki para punden. Matane lagi omongan kok diantem. Mati dening aku. Ah, tibano le.
ora. Wong isih urip kok cepaki kijing. Druhun dimemonono. Kijing cilik ngene kok. Wah, lah edan mundur ae aku. Jika dia cocok Siwa Durmagati aku kowe ngobrol-abrik bangsane ku apa kowe sing ngobrol-abrik negara ngamartoi dapurmu wae ayo mundur Wah Jan Yayantasena mati we wing gletak to oh iya ah ngomong apa lah bisa jajan berpatah ya jiret kisruh tenan tandangnya ah aladene ora kowe citraksi hei alon iso ora to isa waduh malah melayu lu nyu tenan telatenane cah kaya welut ketoke nek diutang ditagih semaya wae lala piye aduh Sambato mudiar kowe la ilaha illallah la ilaha illallah hey Edian cah-cah cilik kok kemlewat pakartine jan ora ngabekti karo pakde-pakdene tabrak mangku bumen iringan festival tak nggo dhisik
sing seru tabuhane. Gatut Kaca. Siwa Dursasana. Heeh. Maju arep ngopo? Aku iki ra ndek perkara karo kowe. Aku ndek perkara karo bapakmu. Perkutore aku sengite ngiget-iget karo bapakmu. Aku gak ngladeni kok. Piye ya? Wah, koclok linggo sik, Dik. Yo. Piye? Omong-omongan karo prunane. Suwe ra tau ketemu kok. Jare bojomu lairan meneh. Iya. Hobi kok hobi lairan. Arepmu piye? Aku tak ngetan sesuk nggawa remi. Iya. Anggepe opo dah. Ya. Tanding ana pakdemu sik. Ya. Delok ae, Kak. Kalau jengkinge wis entuk, wis. Ini buyer mengacting kok. Wah, setan. Wah, ngecek. Kuwi sing nglanggluk ki apa kuwi? Ambo. Ah, Kang. Yo. Aduh. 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 Mripatku iki. Men kaya niwata kawaca wis men. Aduh. Piye? Piye iki Antasena? Wis dibuka kathoke. Tenan ora iki pepunden. Ah pepunden mung ngrusaki kahanane kok. Gatut kono jan areng apa kowe? Areng apa? Ayo apa? Nyuwun papunten Siwa Dursasana. Piye? Kula namung nuruti dhateng karepanipun adhi kula Antasena. Aku arep ngapake. Jan aku arep ngapake. Jan ndak setot lagi. Aduh. Aja dibuka. Aja dibuka. Aduh. Tak buka ngentut Dimas. Wis men dasare ngentutan. Rak Dursasana ki biogas. Jan Gatut Kaca aku arep ngapake aku. Aku arep ngapake aku Gatut Kaca. Aduh. Apa kuwi? Kuwi apa kuwi? Aduh. Aduh. Jan, kalau sing nglebokke kathok. Kula itu. Aduh, tenan abu. Aku mesake Dimas, ora usah dimesake. Nek pengen mari abuhe kon ngombeni biomoringa kowe. Aduh, cacah edan. Drun, man nyuwun tulung man. Aduh. Ya Kang. Mundur, Cit. Mundur, Pan.
Musuhmu sapa? Duh, sapa ya mau wis lali ya kula. Musuhmu sapa? Antasena. Antasena. Nggih. Tak candhak niku bocah Gusti Raja Mak. Ketake ngombe oli. Awake lunyune Raja Mak jaman nini kok lho, Man. Terus Kula ya ora kurang akal. Kula nyaut godo. Kula keproke mestakane Antasena. Tuar. mati. Mboten. Lah terus Godo kula coklek. Piye to godo kok ora ampuh? Lah pripun? Kula ora kurang akal. piye? Delala kula melayu mundur, kula arep diantem Antasena, kula endro entuk kijing, Man. Kijing. Nggih. Kula ketemu kijing niku. Weh, kijing kok ora nyopiri Mbah Palo ya kula ngoten. Kijing roper. Kayak dudu kijing kuwi ya. Tak kira kijing tumpakane sing ngempul. Wah, jan bajirit tenan men. Ngapa ta? Kekelingan jaman teng kebumen. Kijing roper niku dinggo roke-roke. Mulih seseka roke-roke niku bempere copot. Tangkine bocor. Speakere jeblok. Wah, jan niku mobil kebak sesebel sial. Kijing roper. Acu. Ngapa mundur kok miso-miso ki ngapa? Jan ora kajen man kowe, Man. Ah ngapa? Wah, jan wis kalah karo kanca mleh man kula, Man. Edian. Man, tumpake king, Man. Musuhmu sapa? Kakep kowe niku anggap ngladeni Gatotkaca. Terus Sing maju si tolol. talal lagi sapa? Antasena nah. Judeg kula ngladeni Antasena niku. Ah piye? Kana nganggo senjata entut. Ngeten iki, Man, kula didukang sira kula jlek, kula glyangsar. Terus kula dicandhak sirah kula irung kula dibuka ngene iki, Man. Ah, amit iki, Man. Ya, dibuka ngene iki, Man. Terus ngeten iki. Asem. Kowe mrakteke ngentut tenanan ora. Coke kula bang mangan sembukan. Aduh. Abu. Ngopo kae? Cah kok mlaku mundur odah-aduh. Ketrolang karo enek suarane. Pripun man? Kae lho. Dursasana kok nggawa genter barang. Wah, radalah. Lancur Pandhawa bingkanane warat. Nek ora kula sing maju, ora kelakon tekaning mati Pandhawa. Putra Pandha tata gati saya. Hey! Hi ha hi ha. Manggangro sesumbar mawa lindho bumi gunjing kumen
Garuda Kuntaragata lumembak penyonira kang kumambang Edian iki sajake sing mimpin lancur-lancur Pandhawa. Heeh. Piye? Aku dadi pamengku wiringan. Wah, lah Edian. Sapa kowe? Kok eneng dubriksa maju? Kok eneng mutan maju ki sapa? Buta matane PC sapa? Wah. Ngino karo aku kowe keparat. Iki serayan Ngastina aku Kalanjaya. Walah, pakan sapi to. Kalanjaya goblok. Ayo. Tekan kene areng apa kowe? Ora dalah. Ayo. Di Pandhawa kon tekan kene. Nek wis tekan kene tak apake? Arep tak pateni. Nek wis mati batange tak pisungsungke Ratu Ngastina. Nek aku wegah menehke kowe arep ngopo? Nek kowe wegah meneh kowe rojah rajeh tekaning pati kowe. Nek tak menehke slamet uripmu. Wah, edan buntu teku. Wah, iki ora tau main togel sak-sak mbuh tibamu. Wah. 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 Edian. Wah, setan yang keguyu wong tua warat. Aduh. Jare buta muridé Durna. Dibatangi angka togel kok. Ora apal. 6 ki jangkrik. 1 ki tapir. 63 jingklong utawa nyamuk ngono radong. Wah, Edian kowe iblis kowe ah. Mah lara kabeh awakku. Temandang genti kono. Wah. Yo, Kakang Kalanjaya. Aku karo kowe saiki padha-padha wali murid. Anakku karo anakmu sak pawiyatan. Yo, aku hak temandang matek aji angin Garuda. Oh. Piye Jang? Wae Edian mah kowe kok iso ngundurke lancur-lancur Pandhawa. Mane rasa nggawa Kurawa ming teng gedabrik. Kongkonan aku matek angin Garuda kabur dhewe-dhewe. Walah apik wae. Kakangmu Mertayudan. Yo. Ayo. Tututi kudu mlebu ana ing wewengkon negara Ngamarta. Wah, Pandhawa kudu dirangket Yayi Kalantaka. Wah! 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 Sobe. Sode selikur dina.
Beto-beto ben boya pangling. Prabawa ingkang sumundhul ing ampyatna ning kayuwangan dandang mangara ya ing kayuwangan Sordaya. Ya ing sanggar kinasih. Prabawaning wanita utama lah kok iki nelongso uripe Beto-beto ben ngrasake panelongso. Kundi tali brata. Mboten nginten babar pisan. Bilih paduka ingkang tedhak Sang Pandya Bathari Durga. Iya, aja kaget. Inggih. Kena ngapa lan apa to sababe jeneng kita mapan ning telenging wana iki nggih Dewi Kunthi Talibrata. Kena ngapa nglungguhi palengganing ulun ya ingkang wujud sela gilang jinajaran randu alas cacah 9. Kang sarta witing gurda kang jajar cacah sapta nggih Kunthi. Sewu lepat kula diagung mangaksami. Wontenipun kula laku talak brata. Lenggah wonten madyaning sela gilang palenggan paduka Pandya Bathari. Awit kula ngemuti lampahipun para Pandhawa ingkang wiwit alit ngantos sakmenika ndungkap dewasa lah kok dados lelampanipun bakal kedarang-darang. Ingkang abdi pun Dewi Kunthi mboten tegel, kula mboten tegel menawi kedah nyumurupi kawontenanipun para Pandhawa menawi ngantos kalah wonten ing pabaratan adu arep marang sedherekipun piyambak. Inggih menika pun para Sata Kurawa Pandya Bathari. Pramila ngantos sami lalu lampah kula ngupadi sarana tetapa lenggah wonten ing sela gilang ing pangajab kula saged antuk daya kegiatan kagem unggul miwah jayaning para Pandhawa senajan kedah kanthi reruba patinipun Kunthi lair lan batos kula ikhlas Pandya Bathari. Kagiat risang kapirang urinanggo kinempet kempet dusang retnaning bawono. Beto-beto ben. Ya pancen kaya mangkono kang dadi kekayuan kita nggih Dewi Kunthi. Jeneng ulun Sago Sabiyantu ngaturaken gengging panuwun. Iya. Ning jeneng ulun bakal Sabiyantu ana pepanggil lan rerubane. Nadyan kula kedah tumekaning pati ingkang abdi pun Kunthi sagah nglampahi Pandya Bathari dudu kok kuwi. Aku njaluk wujude sesajen. Wujude bekakak wedhus abang. Bekakak wedhus abang iki dudu kok wedhus abang ku nulya mbok bekakak babar pisan ora nanging iki tembung sanepan ya Dewi Kunthi. Ora pati nduga mana. Tak kira yen to tak tuku kanthi srana laku prihatin. Banjur mengko apa ingkang tak karepake nulya mbok paringke kanthi srana ingkang becik uga. Ora pati nduga mana bener wae. Kowe Bathari Durga dadi dewaning godha, dewaning pangrencana, dewaning berkasaan. Aku nyumurupi lan aku tanggap ing sasmita aku ngrahita. Wujuding bekakak wedhus abang kuwi dudu kok wedhus lumrah nulya dibekakak kinarya sesaji dudu. Nanging aku weruh apa ingkang mbok karepake kuwi anakku ragil ya ragile Pandhawa. Najan beda ibu kelawan kadang-kadange nanging ragile Pandhawa. Tresnane taksih nyambung kelawan Kunthi Talibrata. Deston temen makartimu. Aku ora sudi njaluk pambiyantu yen to kudu kaya mangkono seranane yen arep tumindak angkara ya angkara selawase urip Bathari Durga. Beto-beto
ki nek imane kandel kaya ngono kuwi. Diblitho kepiye wae kok ya mesa tanggap. Aku nggunake tembung sanepan kepiye wae kok ya mesa reti. Ngarani yen aku ki dewane ngangkara murka kalika mrene ya kalika. Dumawur mangawuwurahan tengarane ngajurit oh kowe ra seksi kulitmu blirik aja kaget sira tak timbali kalika nyadong dawa timbalan paduka Hyang Pandya Betari Durga ingkang abdi pun kalika kinen menapa kae sawangen Dewi Kunti giri godanan kepiye sranane muga bisa nurut marang apa kang dadi karepane Betari Durga nyuwun pamit tambeng pangestu malilah dalem Hyang Pandya Betari Durga Kala raja Satya wis mandeg aja mati tanparan ana Satya bagus tanpa cacat pengawatir Togoya Tejemara ngaku semeka dadi aramne Gus Gong ketoke kulino roke-roke bengak-bengak iki iya ora mangko dhisik ana buta begal pengaring-aring moro ngaku sapa praje kamu ngendi dangkamu anyah Geraldine durung tepung sliramu junjung dangkon junjung praje kaya takon marang aku iki mburi saka Pasitran Gondol Mayit Dedya kala sabuk angin aku Dedya kala sabuk angin ya marang aku sapa dadi kasihmu Gus ya aku iki satring Madukara Panengah Pandhawa kekasihku Raden Janaka anyah Raden Janaka ya Permati Permati sing irunge dawa cakile numpak montor kae sing irunge dawa ngaku takon karo aku Petruk Kanrong Bolong dangu drana Sura Gendela sing cangkeme dobleh Juwang Perkasa Bagong dobleh kencana Juwang Perkasa heeh Abimu apa ngeslat anyah menungso ora tatanan Gus lumaku ning tengah alas iki ana wigati apa dudu perkaramu ora gelem ngaku kelakon ning kene margane patimu ora mengko dhisik anane aku lumamat ana ing kene ya mung nututi krenteking ati jemanggaing suku ora kena bacut kudu bali ora ana jamak lumare dalan kok mbalekake marang wong lumaku kendas buta pating jrenggonggat rambute pating klawer nganti kaya iso dijambak bakal tak sampar tak sandung tak tigas pacing janggane gumlundung mestakane ora minggat lakon mati dening aku kopat kapita kaya ula tapangin kekejer kaya manuk berancangan ora minggat lakon saut neng kene margane matimu Gus wah
Raden nyuwun pengayoman Raden. Wah. Wah. Pandhita kinarya wangsit pindha kumbang isep madu sarining tawang susah angin nganti nggone aja kaget nek kene iki adane pindho jam 3 karo engko jam 4 ono kowe dong ora oh cah desa nek ora tau nang kutha ya adane pindho ya terus ya heeh ya adan gugah-gugah heeh adan tahajud doble pripun cangkemmu menengo nggih anu pripun mau buta cakil ilang lah kok dadi drembombok gawa wong wedok ayu-ayu sinten niku Ndara? Engko dhisik tak takonane. Penemban kowe kuwi sapa? Aduh Raden, kula nyuwun senjata pitulung Raden. Wah, menawi kula mboten kepanggih kelawan panjenengan. Tartemtu kula sampun dipun emu kaliyan anak kula loro niki. Anakmu wadon loro kuwi sapa? Inggih kula pun Soka. Inggih kula pun Merdapa. Soka lan Merdapa Taman Soka Randusari. Ngawur ora ana. Sampeyan kuwi sapa? Waduh. Nepangaken Mbah Bilih Sudi mestani dhateng jasad kula. Kula wingging saking pertapan perang alas. Wondene peparap kula pun begawan tombro peta iwak tombro nuwun sewu Panakawan panjenengan ingkang dumble tutukipun menika lambuk kasuwun sirep rumiyin kowe menenga to Gong ora ngisruh kowe ora
Kowe iki wis bener ngeslot ae wis ngono. Nek kowe ngeslot dolanan HP iki malah anteng. Ah suwe-suwe jogloku tak dol karo tengah yuta. Duwe sedya apa Begawan Tambrawata? Waduh. Kula nyuwun nulung sanget Raden, gandeng panjenengan Raden Janaka menika panengahing Pandhawa. Kula badhe titip anak kula wadon loro Soka lan Perdapa menika bocah loro niki ngimpi. Ngimpinipun menika gandrung kalian Raden Nakula kalian Raden Sedewa. Waduh. Kula suwun kanthi sanget Raden. Anak kula kalih menika kula titipaken dhateng panjenengan kula suwun sak mangke. Raden Nakula kaliyan Raden Sedewa nampi katresnanipun anak kula kalih niki Raden. Ampun penemban. Kula ora percaya. Pripun ki Lurah? Ampun dititipke niki, mending titipke kula mawon. Kowe padha wae. Lho, ora padha wae. Engko ora sida rabi karo ndara kembar maming dirabi. Kowe ora percaya karo bendaramu apa kepiye Bagong? Bukan kok ora percaya ni ora. Sampeyan niku lho. Ketemu wong wedok model piye mesti kalu. Gupot aku. Ya wis. Nek ora percaya ya gawanan openono. Njur mengko pasrahno ngasani adikku kembar. Wah ya ora ngono, ngopeni ora ndek ragat kok aku. Pun mang titipke niki mawon, Ding. Kula jaganane mungkin nek dipangan ali ndara kula. Pak tutukane niki Ndara Janaka. Aja kuwatir aku ora bakal neka-neka Bagong. Ha, nek ngaten kula titip anak kula sakloron menika Raden. Yo. Niwang Agung, mugi ngayomon marang Maraja Negara Indraprastha sak isine. Nun mangke Kaka Prabu nedasaken gurawalan manah paduka Kanjeng Kaka Prabu Indrawati. Ingkang rayipun Darmakusuma ngrawaken paduka Indrawati sayekti gumanama sesuk lebeting manahipun kang rayipun Puntadewa. Para Pandhawa ngrumaosi bilih dereng saged wales budi asok kamulyan. Malah samangke wis pareng tinilar dening Kanjeng Ibu Dewi Kunthi. Kalamun to Kanjeng Ibu Dewi Kunthi sedya katulungan dening dewa para Pandhawa sakmangke arsa satata glondhong arsa pati obong awit menapa kula ngrumaosi tanpa guna gesangipun ingkang rayipun Darmakusuma mewah para Pandhawa menawi urip tanpa peparem Kaka Prabu. Wah ya Kresna kakangku luwung boyo tekaning pati yen to urip ora nyanding kelawan Ibu Kunthi ya Babu Kunthi tali brata. Wah kowe rawuh mrene kita jaluki tulung saiki ana ngendi dununge Kanjeng Babu Kunthi ya Ibu Kunthi tali brata. Kresna kakangku sarawuh paduka Kanjeng Ibu Kunthi tali brata. Najan keng putra pun Darmakusuma ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk Kanjeng Ibu. Ya Puntadewa tak tampa. Wah, Kunthi Babu. Sarawuhmu karo durung ngaturake basaku katura.
Iya para Kudara tak tampa. Kanjeng Ibu kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk Janaka tak tampa. Ngaturaken kasugengan sarahipun Bibi Kundi. Kresna iki. Inggih. Iya pangestumu. Nyuwun mangapunten Kanjeng Ibu. Arawuh wonten Praja Negari Ngamarta sak sampunipun linggar saking keprajan dangu wekdalipun. Sejatosipun paduka menika tindak dhateng pundi? Puntadewa kula wonten paring adhawuh. Mangerti ya nggih. Yen tolonganipun ibu mungguh bot-bote jejuluk ibu ingkang tansah budidaya gawe mulyane para putra. Najan to taker marus bebasan mancing dahana. Lamun nyata dadi kamulyaning anak sayekti ora bakal wigih ringa-ringa. Jalaran anggonku kepengin nyumura pijayaning para Pandhawa yen perlu tak jalukke. Tak jaluke kamulyane para Pandhawa. Pun ibu ora bakal wirang waton anak-anakku tansah manggih mulya nggih. Lajeng kepareng paduka Kanjeng Ibu kadiparan. Sumurupa ya nggih nggonipun ibu tilar praja sayekti muhu. Maos sing asamun tetegi nyuwun marang panguwasaning dewa besok kalamun to perang Bratayuda supaya para Pandhawa manggih mulya jaya kalih saka bencana. Sumurupa ya nggih Pandhawa jerone pun ibu tapa brata pirang-pirang sasmita saka para Jawata paring dawuh cetha tak tampa jebul tinemune para Pandhawa kinen kodrat ya kudu nglakoni apa kang dadi pepesthen ya kudu nglakoni urip ingkang sengsara ya nggih Pandhawa ingkang kondhang dadi setyaning jagat sayekti kabeh mau bakal lebur jalaran tinemune kowe lan adi-adimu urip ibarate ngrekasa uripmu wiwit kuncung nganti gelung sewu bebendu kang bakal sinandhang dening para Pandhawa ora bakal bisa undhat lamun ta ora bareng kelawan ingkang jalari lamun tethukulan kudu dikethok dimen ora urip wontene menungsa ingkang nanggung siningkepan kinayoman mau ya wis sayekti kudu sirna ya nggih. Lajeng sinten ingkang gadhahi kaluputan tumrap para Pandhawa Kanjeng Ibu sayekti mangerti ya wong ingkang kudu mati mau kudu digawe wujuding saji bekakak dadi srana kamulyane para Pandhawa. Wong ingkang duweni kaluputan kuwi ora liya ya mung adimu Sedewa Punta. Om boten kinten babar pisan Kanjeng Ibu bilih paduka anggadhahi panggraita tuwin penggalih ingkang kados mekaten. wah Kundi babu lupute Sedewa apa dosane ragil apa mangerti ya pun ibu ya mung nindakake marang apa kang dadi dawuhing Dewa Bratasena yen to ngasih Pandhawa gedene Sedewa marang kang apa kang dadi dawuhing Dewa pun ibu ingkang nandhang dedosan. Nyun mapunten Bibi Kundi Kresna piye menapa mboten badhe dipun penggalih malih sareng kula midhanget bilih Sedewa badhe pun tumbalaken lah kok kadhi wonten perkawis ingkang aneh-aneh teges anggen paduka rawuh wonten negari Ngamarta menika ngemu slaga ingkang benten kelan padatan menika ingkang sepisan angka kalih kula badhe nyuwun pirsa sinten to Jawata ingkang sampun paring sasmita ingkang kados mekaten teges
Sinten Jawata ingkang sampun paring Jawa? Bilih sak mangke. Bilih sak mangke Yayi Sedewa kedah tinumbalaken minangka kamulyaning praja negari ing Ngamarta minangka srana para Pandhawa saged unggul ing ayuda nalika manjing pangbrata yuda. Kula nyuwun pirsa. Kula pengin mangertosi. Dudu wewenang Munata Ndrawati. Bakune yen para Pandhawa merengkang dawing dewa. Pandhawa gondheli ya aku ingkang bakal nyaut Sedewa tak kandhi. Oko Prabu. Udan tangis wonten negari Ngamarta menika kedah kados pundi lampahipun para Pandhawa Koko Prabu. Wah. Kresna. Aku kudu kepiye? Koko Prabu kula kedah kados pundi menawi sampun mekaten. Ora engko sik to. Jejere wong tuwa mono. Dumeh wong tuwa apa njur selawase bener? Aku tak takon. Ibu Kunthi kae nedeng kalimput ing pepeteng uyaken tututana Sedewa kae. Sinuwun Ndarawati, Ndarawerkudara kalih. Ndara Janaka kok do sedih ngopo? Kakang Semar, pripun? Ora nyono babar pisan jebul Bibi Kunthi duweni sloga ingkang kaya mangkono iki lho. Wah. Semar, Pripun? piye munggo pamrayogamu? Ampun kuwatir ing manah lho Den. Sampeyan niku ratu lho, Sinuwun Ndarawati. Semanten ugi Ndarawerkudara niku satriya tama, Ndara Janaka ugi satriya ingkang ateteken ati suci pepayung budi rahayu. Banjur seranane kepiye? Lelakon iki kepiye supaya bisa rampung? Merga ora nyono babar pisan ya kuwi mau lho Kakang. Bibi Kunthi duweni sloga sing kaya mangkono. Kula omongi, Den. Perkara niki isane rampung niku ora saka sampean. Dadi sampean niku ora usah mikir le kabotan tanggung jawab. Arepa sampean ki pujanggane Pandhawa anggepe terus pujangga kudu ngrampungi kabeh perkara. Ora kabeh kudu sampean sing nglakoni. Pun to, masalah niku ben berlalu mawon. Perkara ora kudu dirampungke. Lah sapa sing iso ngrampung? Delok mawon kali kula nggo. Orang kok sik iki sapa? Iki sapa ana raseksi mrepeki kelawan ragiling Pandhawa. Ame pasang kali mantap sinaput wae ngila-ila tepena saking siku dendaning Bathara pukulan. Lho kok sik. Kowe kok muni kaya ngono ki? Sababe apa? Kula menika sampun dangu kepengin suwita dhateng ngarsa Paduka Kanjeng Raden Sedewa. Inggih wragiling Pandhawa ingkang tuhu ngelmunipun. Inggih
inggil sarta keduga saged ngrubuhaken bebeteng jiwanipun ingkang abdipun Kalika. Oh, kowe Kalika. Inggih. Banjur karepmu apa? Kowe lahir batin kepengin swita ngresaku apa kepiye? Inggih, kula lahir lan batos. Buktine apa yen to lahir batin? Kula sagah mbuktekaken menawi kula cecaketan kelawan Paduka. Mboten wonten perkawis menapa-menapa teges kula lahir lan batos. Ananging menawi kula kawon kula kalah kaliyan Prabawa Paduka teges kula nggadahi niat nista dumateng Paduka Raden. Cecaketan Sang Emban Kalika dhateng Sang Raden Sedewa Yurakiling Pandhawa ingkang wis kepanjingan Sang Hyang Padmanang. Eling-eling menapa ingkang den aturaken dhateng Emban Kalika sedaya mung samudana krana sayekti wonten perkawis ingkang kedah pun luwari pramila sami kewala bilih Sang Emban Kalika datan lair batin Ganyarsa Suwita. Kocap mijil perbawani Sang Hyang Padmanang nempuh marang Sang Emban Kalika kapracondhang. Batobat! Ramyang ing antariksa nenggih Sang Pandya Bathari Durga abrit bergadak pasuryane yayah tembaga sinangling ngisi siyong sakculaning warak meses tutu ing Sang Pandya Bathari Durga kaya singa weruh kidang. Najan ing mriku paningal wis katon sumerep lamun wonten ing singasana abdi Sang Sedewa wis lenggah nenggih Sang Hyang Padmanang. Para ndene mubal babaring kanepsun ingkang datan bisa sirep dupi saknalika mak kebyar Pandya Bathari Durga inget sabdaning Sang Girinata lamun bisane rumat ora ana kang kacintrakan lamun wis pinanggih pragiling mandhun nggih Sang Raden Sedewa. Yata laruta saking kudha Sang Guru kula yen tan mutusa Sang Sri Bathari Durga ingkang prapta ning kene kula kaparingaturaken sembah sungkem bekti kula konjo dhateng resa sing ngandika inggih Paduka Raden Sedewa Pragiling Mandhawa. Weh lha iki kiyane ngopo to? Aku kok malah bingung iki lho. Kae mau eneng raseksi tak takoni jenenge Kalika jare arep suwita. Nek lahir batin ora ana perkara apa-apa, nek ora lahir batin dheweke mencelat. Lah mencelat tenan iki. Aku ki ora weruh, aku ki ora ngapak-ngapake dekne. Iki malah Bathari Durga. Panjenengan prapta mriki wonten wigatos menapa? Ampun basa menawi kalian kula. Kula aturi ambika telenging batin Paduka pukulun. Awik namastu mugi rahayu sagung dumadi. Hong awik namastu mugi rahayu sagung dumadi. Sabdaning kang mantram sakti yen tumama sudamala temah sirna temah hayu
Yuwana pinanggiha. Oh, awik namastu mugi rahayu sagung dumadi. Sirnan ingkang sukar saged suka-suka kang binuka. Binudidaya langgenge dirga widodha. Tulana Subrasta kang cintraka luntur lebur ing diyu. Dayan ingkang mantram nyata. Oh, awik namastu mugi rahayu sagung dumadi. Hambek Candala wis tampis tupes ing tapa brata hayu hayem temah hayom. Kang hambek brahala lebur awit kersaning dewa denawa raseksa kamprung bali ajiling mulanyo ya ajaling mulanyo hong awik namastu mugi rahayu sagung dumadi. Suluh sulak anyunari saisine jagat raya saking Hyang Surya dayane ing jagat wis kawratan kang lali gya elinga yen wis eling temah Yuwana ingkang anyaketana. Oh awik namastu mugi rahayu sagung dumadi. Jawata hanjut jangkung yekti yaiku Sang Hyang Prabancana ameses prahara gedhe wedaya sagung gumelar kabeh titahing dewa. Sang Hyang Agni sumuluh dumilah mridaya panas. Wong awit namastu mugi rahayu sagung dumadi. Panas kang sayekti gaib dadi daya panggesangan gesang kena ing dayane uga dadi pangleburan marang para kang durhaka. Padange anyunari kalbu ambuka salira ing tingkah. Wong awit namastu mugi rahayu sagung dumadi. Kang becik nemu becik kang ala temah sirna ing Jawata wasisane. Hong awik namastu mugi rahayu sagung dumadi. Kang asipadiyu wasirna sukertane temah brasta kening daya temah hayu nirmala temah waluya hayu hayem sak kabehe Pandya Durga. Sang kekalih wis pinurwa purwane kanggo semeti malati ning manjing jroning alame ngaluyup yak kang warana mungkur saka jagating rasa rumangsa manjing jagating rasa pangrasa cipta usik panmusirna kang kalingan wis kaliling nyata langut tanpa tebi sinimpen telenging kalbu pambukaning warana nenggih liyep layape ngaluyup pindha pecating sumpena sumusup ing rasa jati sawangling jroning gesang sangat molir laknyana dadi tumetes ingkang tirta pawitra. Raden Sadewa wis nandhake daya kang daya dayane aji pangruwatan mring Sang Pandya Durga yayah toya embun ingkang marentul ing pepatran teman kawa sambirat mara sukertaning Pandya Durga urmambat weninge tirta marata waradin sarandunge nganggo nyeblak blendenging kamurkan dadak sakoling mangke ana sulak pepadang mijil saking kretaning Pandya Durga saksana ruwat wujuding raseksi wadana wening lir barlean kababar slagane titah jalma wantan nggih Bathari Uma. Ya jagat pangestungkara pukulun kula narimakaken lan ngaturaken genging panuwun kang tanpa pepindhan wontene sak mangke paduka sampun kasembadan angrawat dhateng jasatipun kang abdipun Bathari Uma nulya sedaya bangsaning Jim Kajiman wis kepareng bali maring papan asal mula-mulane wis kepareng mapan wonten ing alam kelanggengan pukulun
iki mau perbawane ngopo ya? Lah kok dadi kaya ora enget Purwodaksina. Lho. Kae rak wong wedok mau lah kok teko mrene meneh. Jebul kok kaya ora pangling kawit mau. Aku arep ngarani nanging wedi yen to luput. Lah sira kuwi ra emban ra minten to. Ayo badar bali sejatining wujud. Kula ngapuraken genging manuwana Raden. Ya, ya. Wis tak ruwat ragamu, ya wis tak ruwat batinmu. Inggih. Sesuk menawa aja tok baleni ya. Nggonmu mitenah marang Dewi Ragu. Temah kowe disotke dening Prabu Dasarata. Ya wujudmu kaya ngono kuwi mau. Inggih, inggih. Kula kapok, kula kapok. Iya, iya, iya. Muni kapok kok isih karo bengok-bengok. Nyuwun pamit. Pinten kalepatan kula diageng pangaksami pukulun. Lho, kok Prabu? Lho. Mengkirian. Paduka kok nimbali kelane ingkang abdi kados mekaten pukulun bekti kula katur. Lho, Kakang Mas. Lho, pukulun. Bukti kula konjuk pukulun. Lho, Kakang Semar kok nyebut pukulun? Lho. Pukulun kok nyebut kula Kakang. Lah iki piye iki Semar iki piye kok bingungke kaya ngene. Kula dhewe bingung kok rai kula iso kaya ngono. Ya ndak tahu tanya yang tanya saya. Ya. Ketok enak ora di lakokke kaya adine dhewe kok. Kok Prabu wonten perkawis menapa? Ya perkara sing kudu mbok rampungi ya rampung ana dhisik Sedewa. Nyuwun pamit. Kakang Semar. Wonten dawuh. Pripun? Sepeda. Ikan paus. Ikan teri. Ikan lele. Ikan til kondal kandil gandul. Lah kok aneh kaya ngene. Kakang Semar, Pripun? iki kok ana buta loro methokke karo aku. Ya ndak tahu. Sing natah sing nyunggengi sapa to ya? Ya ndak tahu. Kau tanya saya. Ya, Tri. Heeh. Wah, lata. Iki kok malah wali murid tekan kene. Bronjong Waradaya. Petri. Apa? Lah kowe ora ngerti kok kae marep mateni ndara-ndara pendapat lho. Apa? Iki to Kalon Jaya karo Kalon Taka. Aduh Raden iki, aduh Raden iki. Woi Raden. Nyuwun pangapunten Raden kula wau dados rayaning wong Astina. Kula badhe mejahi dhateng pun para Pandhawa nanging sareng kula pinanggih kawan jengandika Paduka Raden Sedewa.
Kula kinten kula ingkang badhe pejar Raden. Kakang Semar iki kudu kepiye aku? Ya ndak tahu. Mang penggale dhewe. Aduh Raden. Sejati kula purun lan saged dados reyaning tiang-tiang Astina awit kula namung kepengin bali dados wewujudan kula ingkang kados wingi uni Raden. Tak udaneni Kalonjo lan Kalantaka.